sehat cuma Gusti Allah. Nah, Allah Ta'ala sehat. Nah, ini kalau bahas soal kematian tadi. Yang pertama tentu bahwa hikmah dari innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kowe kabeh bakal mati dan mereka pun juga akan mati. Ini kok hikmah yang pertama dari kabeh ini bakal mati kapan wae senajan tanpa tondo-tondo, gitu. Kapan wae senajan tanpa tondo. Mula toko wong. Sebab sanggung mati ki ora ana sing paling apik kejaba guru ngamal saleh. Hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, nek eneng wong mati, gelare sing mati iku jenenge patek cocok karo wonge, utawa mungkin rival atau bahkan mungkin musuh. Yo rasa dunia banget. Mungkin yo ora mati kok. Kene musuh mati terus jimblek. Mati kok aku ini. Kok sampai darah mati kok? Kok darah mati ini? Atau sebaliknya, sing mati itu wong kinasih, wong sing dicocoki, yo ora susah banget. Urip pisan kok susah maneman. Wong sampeyan susah wae kok sadane bakal nututi mati. Lho mestine urip pisan kok digawe susah, digawe sing bunga mau. Wong bunga lho mesti kepeneran kok apa meneh susah. Dengan apa? Urip pisan kok susah. Mulai dari Gusti Allah pun biasa sifat dan dirahmati paling pro. Dari Gusti Allah mereka menghadapi hidup itu sing senang mawon, sing happy. Sembarang itu sing happy. Soale mawon susah. Termasuk ketika ada orang kinasih apa kayak dhewe, wong seraya dhewe kosip do rasa dapat oleh susah. Apa meneh kowe wangi sing muangkek direwangi nuwun sewu namunipun lalen. Napa sebab nek enek wong mati kok le mangisi ngantek lalen semune kaya ora nampa tediri Gusti Allah